Lho iki piye to iki? Pertanyaanmu ki ora mutu. Lah aku ki anak Jodipati kok dadak tok takoni putra Jodipati ana pira? Kabeh ki ngerti anak Jodipati ki eneng 3. Sapa wae? Kakang Gargaca, aku. Ana sing nambahi Srenggini ana. Apa ana sing nambahi siji? Mbokne sapa aku ora ngerti. Nih, ngono, mangkatun ning Prigodani. Yen perlu kowe wadula karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadul karo pepundhenu Pandhawa yen Antarja ora sarujuk Gatotkaca dadi ratu. Sapa sing mepalangi nggonku bakal ngudhunake Gatotkaca dadi ratu ning Prigodani. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Goleki kula karo sampeyan. Bagong nggawa pacul. Gareng nggawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampeyan iku ajeng dipacul sirah sampeyan. Wah, lole. Ger, anakku pacul. Oh. Anu Antarja. Kan wonten dawuh yani. Kose to. Sampeyan iki kok aneh to. Sampeyan kok beda karo adat sabene, biasane tak jak ning Prigodani. Yo Kang yo tilik Kakang Gargaca, sampeyan grigah. Yo Dio. Wis ora ketemu. Tresnamu karo Kakang Gargaca kuwi banget lahir batin. Ning saiki kok bareng kowe tak jak kok. Semune ana bab sing gondeli ana apa? Saiki jujur wae. Kakang Antarja jujur karo aku. Ora saperlu wedi wong aku ora tau to nyentulani rembug Kakang Antarja. Nek ana rembug sing wigati mesti tak sengkuyung. Eneng apa? Ora ana apa-apa Dimas, aja goro. Kowe nek gawe karo aku padha karo kowe ngapusi karo awakmu dhewe. Aku ki ora ngel digoroi. Ya wis gawe iki bloko, ana apa? Mbangane aku sing bedhek lho. Ning aku sing bedhek malah sampean kepirangan. Ning lu saiki sampean ngomong wae prasaja karo aku. Kok semune Kakang Antarja tak jak ning Prigodani tak derek ning Prigodani kok awel atimu iki mergane apa? Dimas. Saiki aku tak takon karo kowe. Putra Kyai Jodipati ki eneng pira? Lho iki piye to iki? Pertanyaanmu ki ora mutu. Lah aku ki anak Jodipati kok dadak tok takoni putra Jodipati ana pira? Kabeh ki ngerti anak Jodipati ki eneng 3. Sapa wae? Kakang Gargaca, aku. Ana sing nambahi Srenggini ana. Apa ana sing nambahi siji? Mbokne sapa aku ora ngerti. Lah saiki sing barep sapa? Sing barep Kakang. Mengaku tuwuh tandha pitakon atiku Dimas. Tuwuh tandha pitakon perkara apa? Kok sing ditadekke ratu kok Gatotkaca, kok dudu anak barep. Wit seprono sprene aku kuwi mikir, apa aku kuwi duwe luput, apa aku kuwi dikleru. Upama aku dikuwalonke karo Kanjeng Rama, mesine Kanjeng Rama paring dawuh, malah lega atiku. Nek ming dikaya ngenekke iki rasaku ora trima, rasaku kaya kepengin bengok. Carane bocah aku pengen nangis gondeli karo sukune Rama Kyai Jodipati. Oh, ngono to. Oh iya, candhak kowe. Sik, saiki tak genahke. Sampeyan nesu ya kena. Sing jeneng wong kepengin, wong meri, wong serik kuwi sandangane menungsa. Ora ana wong sing ora duwe rasa meri, ora ana sing ora ana duwe wong rasa serik kuwi ra eneng. Isih kedunungan kulit daging kuwi mesti duwe rasa meri, duwe rasa serik, mangkel, nesu, nangis lan sak piturute. Kuwi sandangan. Dadi nek sampeyan duwe rasa meri karo Kakang Gargaca, ora apa-apa, ning tok ngendikake. Lho. Merimu nganggo dasar, merimu nganggo pawadan sing bener. Nek Kakang Gargaca kae dilenggahke ning negara liyane Prigodani, sampeyan meru kena. Sampeyan meri entuk, malah nek perlu ayo tak kancani matur karo Kanjeng Rama. Matur karo bapak kok sing dilenggahke dampar Kakang Gargaca kuwi nek liyane Prigodani. Upamane Bapak Werkudara kuwi bedah negara terus Kakang Gargaca dadekke ratu. Kowe karo aku entuk takon karo Kanjeng Rama Kyai. Ning sing dilenggahi Kakang Gargaca ki Prigodani. Prigodani ki nggone sapa? Prigodani ki nggone Kanjeng Eyang Trembuku. Mbokne Kakang Gargaca kae adine utawa putrane Eyang Trembuku ya kuwi Kanjeng Ibu Arimbi. Dadi Kakang Gargaca kuwi duwe hak warisan tumrap negara Prigodani. Nek sampeyan meri, kuwi engko sampeyan dileh-lehi karo bapak. Ngerti ora bahasane bapak? Nah aku apal. Pomo sampeyan matur karo bapak, "Pak, kok aku ora tok dadekke ratu." Bapak maca wasune, "Ndasmu atos." Nek pengen dadi ratu, bedah negara, boyong putri, bondo ratu.
Anak Werkudara kuwi kudu ngenggone tembung opor bebek mentas awake dhewe. Nek Kakang Garkaca iki lungguh ning Pringgondani kuwi sak trepe wong Kakang Garkaca kuwi nglenggahi dampare mbahne ya kuwi Eyang Trembuku. Nek sampean meri, salah. Monggo sak ngertiku sampean iku ora tau meri lho. Biyen tak tari Kang ngopo ora sowan ning Pringgondani ngestreni adimu lanang, aku ana wigati Dimas ning lahir batin aku ora meri karo adikku Garkaca. Saya aku tak takon kowe jujur, apa olehmu meri mergo wedhus loro iki? Oh, ora. Apa olehmu meri mergo wong loro iki? Nek pancen lemu meri mergo wong loro iki, sampeyan nuwun sewu, tegese wis ndahar omongane wong sing ora seneng lan kepengin misahke katentremaning anak Pandhawa karo para Pandhawa pepundhene. Ya. Mula sing kirana wong kaya ngene iki sing kirana. Ki senengane wong ngelincipi carang papak, ki senengane wong adu kono adu kene, iki dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Nek le pendhita pancen bener pendhita, serban ketune putih, ning atine ndok basa. Ngono. Senengane adu-adu karo wong kono-kono. Nek sampeyan ndahar karo omongane iki, sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, Kang. Nek sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, aku sowan ning negara Ngamarta, lelakon iki tak kandhak karo punden Pandhawa, kowe nampa pidana. Iki do keplok-keplok ora ngrasake pidanane ning sampeyan sing rekoso, Kang. Dimas, wis pancen tak ajangi jembar. Niatku wis gambuh kalawan tekadku. Nggonku bakal ngelingake karo Kanjeng Rama Jodipati. Sing arep tak elingke bab sing endi? Kanjeng Rama Jodipati ki ora kleru, ora luput. Nek sampeyan arep ngeling karo Kan Rama Kyai Jodipati, sampeyan malah nampa duka. Aku ora wedi karo Rama Kyai Jodipati. Lah, iki wis malik tinggal tenan kowe. Mripatmu wis abang kowe. Wis ngombe beningan kowe ya. Mula lali Purwaduksina. Wis kaya ngene iki ngrekoso, Kang. Aku ngelingke karo kowe nadyan sakran jangkoplak omongane Antasena. Mbok rungokke mlebu kupingmu kiwa, mesti metu kuping tengen ora bakal tok agem. Mula nek perkara iki sampeyan ora trima karo bapak, aku ora melu-melu, Kang. Aku tak mangkat nang Pringgondani. Kono, mangkatu nang Pringgondani. Yen perlu kowe wadula karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadula karo pepundhenmu Pandhawa. Yen Antarja ora sarujuk Garkaca dadi ratu. Sapa sing mepalangi nggonku bakal ngudhunake Garkaca dadi ratu nang Pringgondani. Rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Ora arep mangsuli aku tak lunga wae, Kang aku. Pancen cah pinter tenan ya. Ora iso basa, ora iso ndodok. Dugal kewarisan kok pintere ora jamak. Kok ngerti nggih, Dik, kula kalih sampeyan teng mriki ngojo-ojoki. Ha nggih ngerti mawon, malah kula kok terus tratapan. Kok tratapan? Antasena niku wong ora tau goro. Nek nganti nika mengke tekan Jodipati napa tekan negara Ngamarta, wadul karo Pandhawa. Aku arep nganti Kakang Antarja sowan mrene ning ora gelem, malah Kakang Antarja sajake arep balila karo negara Ngamarta. Didangu karo Werkudara, sebabe apa? Neng kono ana Durna, ana Sengkuni. Monggo teng riku pepak, ana Sencaki, ana sapa-sapa, ana Panakawan. Ngerti nek teng mriki enten kula kalih sampeyan, Panakawan do brubut goleki kula karo sampeyan. Bagong nggawa pacul, Gareng nggawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampeyan niku ajeng dipacul sirah sampeyan. Oh, lole. Ger, anakku pacul. Oh. Anu Antarja. Wonten dawuhan. Oh, iki Antasena ora tak oyak. Ora tak bondo, tak krincung sikilke wadul nang negara Ngamarta. Sing cilaka Eyangmu